Aku saiki wis arep insaf ya. Estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ta. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula mboten ajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus nek dolan nggon aku nggo anggur petel dasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semana ra? Leren. Ah, wis ndelekke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, anggere dicipi jojo nenggala. Nggawa nenggala barang ben sakmene. Sayang aku wis ora nerna, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune kememplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu, kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insaf tenan kuwi, insaf tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama. Oh iya. Ora bisa pisan. Wis kudu insaf tenan aku, Truk. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwodoksina.